glowing nganti kesoran lampu meling-meling kaya coro. Ya ben perawatan orang ngene-ngene bret-bret wonten niku Bapak Ibu. Ing kalungane gawe rata-rata paling preskel. Iya, sekarang dadi ngarep pliket, mburi pliket. Minyakan. Wonten glowing ya ben nggih, jane sekadang sekuwale bone donya iki anggar sing wedok sing glowing raine rata-rata, lah sing lanang sing glowing gitoke. Menyambut gawe ya manado cocok ora? Nah iya sing lanang nyambut gawe jungkir walik nimbok tangi banting tulang obat munggah ngoten sing wedok ning omah malah gawene senang iki wonge ya teko kok kabeh lah kok men lah kok ya betul apa iya mula sing penting pokoke elek-elek bojone aja nganggo bojone tang ngaten nggih Bu wong tuwa wis pesen wong omah mati dasare sing penting ati apa Bu nah iya ora pati ayu nek atine apik kepenak ora galak ora karo wong lanang nyenyeh-nyenyeh terus dibojoke nek elek iki malah nyun sewu pisan awet lah iya sangat pati ayu Tande